coy, sampean kan pinter bahasa wisan. Oke, iki bahasa Indonesia majikane. Nah, Wis ngeyelo ae wis. Ben diinterminit, kok Ojo. bingung, pusing. Ojo sampean sing ngebreak. Ini tak seneni pisan sampean arep ngerbik to. Wes ndang. Celatunen majikanmu. Lek lek libur, dheweke libur sampean mulya sampai bengi jam 12 bengi. Ya langsung mulih. Wes, gak usah bingung. Ngene lho, Mbak. Apa neh? Saya tak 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 ngono, tak ngono nih. Nek sampean gak seneng karo aku iku balekno aku nang aja. Salah. Iki Hongkong, Mbak, Gak iso ora usah ngono. unggah-ungguh. Ora enek ngomong Lek ngono. niate sampean rene mung ora nyambut gawe, Ya, yo dolen tok. Sampean kudu jahat. Ora usah dadi wong Apik, apik. betul. Nek sampean rene ora nyambut gawe lho ya. Ha. Nek sampean niate rene nyambut gawe golek dhuwit. Ya nuru to sak untara, sak kontrak 2 tahun. Betul, tapi nek sampean rene mau arepe dolen, jalan-jalan wis. Eh, halo. Jet. Heeh, Halo, majikan halo sayang. Majikane sampe nek Sayang, sayangku, sayang. Majikane sampe neyel. Wis pokoke ngeyelo nek perlu apa jenenge prei ku sampean minggu isuk-isuk wis metu. Engko mulya sampean jam 12 bengi. Ngono. Yo gak Eh, tak iso biaran lah, Mas. sih. Wong dikunci kok. Gak iso sapenake. Lah mangkane. Lho mangkane wis ngerti ngono lho gak iso sak penake. Suara apa, Mak? Dhek nyanyi si selfie. Yo mangkane kan sampean wis ngerti jerene gak bisa sak penake. Lah iku. Berarti sampean wis sadar bahwa di Hongkong iki gak oleh sak penake. Wis, Mbak? Heeh. Gak usah bingung. Wis ora usah bingung. Intine sampean maca edan, dek dek edan sampean melok edan ngono ae. Yo makane kayak telepon wong waras bendino edan gitu, Mas. Gak apa-apa. Alah sampean Anu to, Mbak, sampean ngeyel. sampean sik 3 wulan, aku lho wis 10 tahun nang Hongkong. Ya, saya 3 wulan dek kene wis bobote wis mudun 10 kilo. Bagus, keren. Aku ngedukno bobote wangel. Sampean iso medun. Kene sing 7 tahun lagi mudun 2 on lho. Sampeyan berarti pinter. Kono kono sing 7 tahun medun 2 on. Lah awake dhewe iki ngedukno sak kilo e ngedet-ngedet, sampean iso medun 10 kilo iki keren. Kan enak to mlakune culit-culit culit-culit ngono kan. Yo cungkring. Nah, lah makane kan gerak gerake dadi enak lincah to. Wis aja sambat, Mbak, aja sambat. Aja sambat maneh. Buat Ya. gurne kali kowe kok. Engko nek sampean Aku kudu melu eda to, Mas. Heeh, betul. Nek sampean sombat-sambat e. Hongkong tinggi sambat. Wes repot, gak iso. Makane sampean prei, Sampean cerita bakal diajur pisan. heeh, kok nek sampean yo, Sambat. Nek cerita yo, sampean iki ku kan cerita karo aku nih. Terus tak upload, deloken komenane engko. Puh, sadis, Mbak. Dihujat sampean kok. Wes komenane arek-arek luwe parah. Ha. Wah, arek saiki wani-wanine ngomong ngulihno aku nang ejen. Wah, arek sing tahes-tahes itu ra enek basane ngono. Waduh kok koyo ngene ngono. Ah, wis tak kuatno akhire wis oleh sak kontrak. Aja diceluk jenengku nek kowe ora pengin nambah karo aku. Ngono lah iku sumbut iku jenenge, Mbak. Iku nyambut gawe temenan. Nek kok sampean iki ngejak dolen tok ae nang Hongkong. Engko gak urung ya ngene ya. Sampean iki engko nek ditemu apa ketemu karo arek sing uripe nang jaba mesti dikompori. Mari dikompori, ending-endinge sampean mesti dijak overstay. Nah, Ora lah, Mas. Wong aku ae lek libur dhewean tinggal tinggal dek McDonald dhewe. Iya saiki. Yo saiki, saiki sampean ngomong ngono, sesuk iso ketemu karo arek sing nguripe nang jaba langsung digeret sampean. Wis kowe melok aku wae, wis kaburo saka majikan, ngono ending-endinge. Kayak sampean iki sasaran-sasaran puk gawe mereka. Tapi kerek sak Sasaran Ojo lah, Mas. sasaran-sasaran Wong puk dek lho. kene Lho lha piye lah sampean sambat tok? Karangane wong Bangladesh ngono ojo ojo. Lha iki sambat tok. Ono anak bojone ndek omah. Ojo ta. Lho kok ojo-ojo. Lah sampean sombat-sambat ae mangane nek nek sampean ngomong ojo ya aja sambat. Aku kudu iso. Oke. Aku kudu kuat. 2 tahun sak Ane, kontrak. tak telepon wong waras to, Mas. Lah nek aku ngene ya dadi edan, Mbak. Nek Iki edan. Heeh, nek aku dadi edan Tak ben telepon sampean wong waras. heeh ben sampean melok ngedan. Nek ora ngedan sampean wis kondang sesuk mulai pisan. Lah lek curhat karo wong liya malah reno-reno. Inilah notis opo lah. Nah, ini aku gak to. Telepon wong waras. Lah iya, makane aku ngomong nang sampean, iki Hong Kong, iki negara atos iki, ora negara gembuk. Ngono. Jadi nang kene iki gak enek arek sing mlebu mlebu nang majikan terus jek non ya misale utawa ex Taiwan pun kabeh padha koyo sampean. Ora enek sing ora padha, padha kabeh. Edan kabeh ta. Iya, nek gak edan mereka gak sampai sakmene, gak sampai nang kene suwe. Ngono. Nyambut gawe ora enek sing enak, Mbak. Sing enak kelon karo bojone. Kadang kelone ya ora enak. Jarene Harus berjuang sing kudu diatur. jarene jarene kelone ya kadang ya ora enak, kelon tok tapi ra diduwiki, ra diwehi dhuwit. Ora dibelanja, ora dibelanjani, ra dikeki skincare, ora ditukokno benges, ya kan repot. Apa hari gini benges? Iya, saiki Edan. saiki Hong Kong iku arek Hong Kong ora enek sing apa skincare sing nukokno bojone. Dheke tuku dhewe. Malah malah saiki gak enek skin apa gak enek skincare sing dituku iPhone, Mbak. Dadi raine kinclong. Filtere wis glowing, Mbak. Padahal dipethuki rupane kaya buta cakil. Wah, aku seru lho, Mas. Wong di foto profile apik pas ketemune. Lho lah iya. Saiki ngene lho, Mbak, wis dikandani. Saiki Hanya apa? saiki Berarti saya kayak libur toh? saiki ku seperti itu di Hong Kong itu kayak gitu. Gorong kok sing ngopeni anake pingin dadi kuliah. Iki ngopeni anak telu, sijine perawat, sing loro SMP karo SMA. Ngeluh, Mbak. Lah, lah kan. Ngeluh. Nek gak mau Sini aku ki ya wis ora tahan. Tapi ya piye meneh butuh duit. lho. Ya apa-apa Loh. ya butuh duit kata itu piye meneh. Lho, gak yo tak gak hebat adek iki. Eh, ngopeni. Tahun, Mbak. Weh, matur suwun lho. Matur thank you. Bobot sekilo lho. Duitnya wis dhewe, Buyan. Duitnya. Duit apa? Lah tuku mang titip-titip. Ora titip. Kocrok jare. Jadi kayak gitu. Kayak gitu, Mbak. Jadi wis ta, sampean iso lewat sak kontrak iki lho sesuk bleset wis aman wis. Aja aja 3 wulane wis wis kacau. Aja, jangan eman-eman. Terus gumbul engko sing genah-genah. Nek gumbul-gumbul sing gak genah, Aku wis gendeng to, Mas. heeh, ya gak apa-apa. Wis anjane kudu gendeng, gak apa-apa. Sing penting kan keluargane dikirimi, gawe sekolah anake beres. Aja digawe Nah, garangane. aku ora ora oleh to, Mas. Ora oleh kirim. Ora oleh kirim. Lah, lah masa potongan lah ya opo kirim. Ya potongan kan enek sisane to. Ya jarene kon kon pangan-pangan dhewe ngono lho. Ya wis mangan dhewe wis sip bagus. Oke. Lah piye to, Mas? Heeh, ya wis ya. Wis gendeng. Heeh, wis. Makan. Heeh, wis sesuk nek prei-prei maneh aja cidek-cidek laut bahaya engko sampean jegur laut repot. Nek prei nang tamane Lah turu-turu. winginane apa jenengane lek diseneni bendino koyo pengen mencolot-mencolot ae. nang Aja aja pelok. ganti Senin ono genti. Oh iya, Mbak, gak ditengku aku kayak Iya no lho jadi tengkok. kayak watekku. Ya, jadi nek diseneni sampean seneni genti. Emangnya aku gak iso nyeneni awakmu, aku ya iso nyeneni awakmu. Ngono. Aja aja ngomong olehno aku nang Tapi sakno. sakno sapa? Ya sakno majikane kan wis wis umure wis 80 ngono lho, Mas. Bae meslek uteke ora tidak kesakne barang. Kok ngesakno karo Oh, tapi majikan. Sakno. Tapi tapi yo bendino. Ya jenenge wong tuwek biasa. Eh Mas Andro mangan. Dek wis mangan. Tapi wong tuwa sik sik duwe gendaan ngono lho. Ya gak apa-apa, wis Loro-loro dong wis gak ono sing ganggu. wis gampang, santai ya. Wis gak usah ngelundase, gak usah sambat. Mbak, lek kepingin pengen nyanyi-nyanyi ya rene. Oh. Yo ngelu. Nek pengen nyanyi-nyanyi rene, pengen ngamen-ngamen, bengok-bengok, nyanyi kok. Perkorone nggak duwe konco to, Mas. Oh, Ayo rene, Ojo sambat. rene. Wis diawali kon rene kok. Kon rene, ra ndek kanca rene dolen. Tembok ah. Iku wong-wong ex Hongkong kabeh ah, iku wong ex Hongkong kabeh ah. Engko sampean melok gendengan lho. Siji 7 tahun, siji 20 tahun ah. Sampeyan cek lagi 3 wulan ae wis sombat, sambat ae, Mbak. Eh. Iya, sambat. Yo wedi to, Mas. Aja. Nek engko Ya wis. biaya rumah sakit e saya yang bayar yo opo. Nah, ngombe wedang anget sik, Mbak. Oke. Oh, iki berarti tenan yo Mas Andro, iki biayane gak saya yang bayar. Gak usah wis, gak usah, meneng ae, santai ae. Ora usah bingung, ora usah dipikir iku bayar. Oke? Oke, kok Wis. jarene di iku wong ireng. Heeh, dibujuki, diweden-wedeni. Wong ireng gak apa-apa, engko wong irenge tak labur dadi putih, ngono, tak cat dadi putih, Pak. Gak usah kuwatir. Tambah-tambahe butuh wong ireng ah, sing gedhe ya. Oh. Sampeyan ngomong oh, gak sing wong wong ireng sing ngomong wong majikane ya. Iya. Heeh, ya wis gak apa-apa. Sampeyan ngomong aja wedi. Aku gak wedi wong ireng. Aku seneng wong ireng ngono lho. Heeh, aku luwih seneng karo wong ireng kok tak cipoke wong irenge ngomong ngono lah. Majikane sampean guyang guyu. Iki diseneni malah tambah guyang guyu klejingan. Oh, iki keren iki jenenge. Iku jenenge mantap. Oh, nggak kowe gendeng lho Mas Andro. Ya wis gak apa-apa wis. Selamat menikmati kegendengane. Wis ngene ya, Mbak. Eh HP-ne kamerane wis rada panas. Semangat pokoknya. Hancurkan. Matur suwun ya Mas Andro. Oke, sehat selalu. Matur sembah nuwun. Sehat Oke, dongakno hati sampai dan finish lah. oh finish 2 tahun pasti, ojo ngomong break-break pokoknya. Waras, Mbak. Ya, Aku dongakno. oh, ojo, ojo waras, tetep wong edan ben jadi finish. Oke. Sehat selalu, keep Oke, stay tune my oke. YouTube channel. Oke. Oke. Bye bye. Assalamualaikum. Bye bye, Mas. Waalaikumsalam. 3 bulan ex Taiwan sambat. Aduh, bahaya. Nek tak ombahi, dari cek aku gak cuci otake. Duh, kowe kok gak dadi Aku lesu ah. kowe dadi ngono mangan pil kirik ah. Kowe biasanya aku nek bengok-bengok pokok ngon mangan pil kirik ah. Oke, buat teman-teman semuanya, tidak ada ruang dan tempat untuk mengeluh. Sekali lagi, Hongkong keras, guys. Kita juga harus mengeraskan hati dan pikiran. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.